kang kumlun ngening kentiasa ngabeki kawengku sagung ngejajan nanging sanget tangi ibi sang resi kanika putra ora kaya Warikala Semana Nalindra Traju Trisna Prabu Suteja Bama Narakasura dedemitan sampun kepareng nglempakaken para wadyabala saking Traju Trisna ingawe kini ngadhep pating gridrah pating prenga kaya barongan kang diragap amun-amun lur kumampang maletik mancolot putu sing sewang ulun sedasa wataknya ilang ladala Diwaji kepareng awe dhateng abdipun pancat nyono Diwaji senajan kula Mandayapati jumadeng dawuh kula Mandana Dewa jumadeng dawuh ora do mangku pancat nyono lan kabeh para ratu andhan saka Traju Trisna mangerti nggonku ngadhep ngono ngersane Kanjeng Rama bakal binudidaya nggone ing mengko bakal nyadung nugraning bathara kang aran Wahyu Kamulyan Jati nanging ngono dadak nglayani rembug kang anusuli praptane Bagong kang dinuta dening Paman Jodiwati supaya mboyong marang Kanjeng Rama awit Yayi Gatotkaca murca saka kasatriyan aku percaya Yayi Gatotkaca mbok menawa wis krungu pekabaran bakal tumurun ing Wahyu Kamulyan Jati iki mulane Yayi Gatotkaca banjur lunga saperlu nyadung nugraning Bathara Pancanyana wonten dawuh tan wurunga Yayi Gatotkaca bakal dadi rubidaning laku aku ngukuhi Kanjeng Rama ora kena diboyong menyang negara Ngamarta dalah menawi namung darajatipun Bagong menapa awratipun nggihipun ngunduraken Bagong mesti ora bakal dhewe Bagong mesti dikanthi marang para nom-noman putra Pandhawa
mul kang saka ki para wadyabala negara prajurit ketapaki. Bagong dikepung wakul boyo mangap aja nganti ucul saka Praja Ndarawati yen ana ingkang ngayomi kelawan Bagong dibondo tangan dirincung sikile. Waladala. Rampung dawuh timbalan paduka diuji kepareng. Benjang menapa nggihipun para kawula prajurit tumandang damel. Sesuk ngenteni apa dina iki luwih prayoga. Mandaya Pati, Mandaya Dewa tandang ana Bagong aja nganti ucul saka Praja Ndarawati nyuwun tambahing pangestu diwaji. Sing ati-ati Mandaya Pati, Mandaya Dewa. Katri gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya Balakara Garada Guru-gurda kang kagiri-gira nanggono ing Darantasena mboten ngapusi sampeyan. Aku kapan ngapusi karo kowe, Gong? Saklawase aku dadi satriya moh aku ngapusi karo sapa wae apa meneh karo kowe. Senajan kepiye wae kowe wis nate ngudang karo aku, kowe wis tau ngomong marang aku. Kowe diutus marang Rama Kyai Jodipati sowan nang Ndarawati. Iya yen kowe diparingi slamet. Yen nganti kesandhinge rata kebentu sing tawang mengko ndak aku ditutuh kelawan Siwa Semar Badranaya. Mulane aku kepengin ngrungokake, kepengin nyadung keterangan marang kowe, Gong. Kowe le sowan ngresane Wa Prabu priye? Ngaturi kawuningan, Gus. Nalika semonten napa niku wonten Praja Ndarawati niku wonten rawuh Ndara Suteja. Kakang Suteja Narakasura. Nggih. Lah, kula niku ajeng mboyong napa keng dadi ature Kang Rama, dawuhe Kang Rama. Sinuwun Ndarawati niku wonten sing dadi pepalang. Mboten wonten sanes nggih Kang Raka Traju Tresna niku malah adegiri Patembaya. Rama diboyong ya aku, ora diboyong ya aku. Wose kowe kena mboyong Rama iso nyempal bau kiwa tengene Suteja Narakasura. Lah kliwatan niku. Wong Bagong kok ditantang. Kowe wani apa karo Kakang Suteja? Wani pripun wani kena ajur kok sama niku ora. Nika duwe aji Pancasanya. Pancasanya. Nggih, Pancasanya kena, Pancasana ya kena. Sakarepe le ngarani sing baku aji Pancasanya niku panca niku 5, sanya niku sepi. Jroning sepa sepi samun ana daya pengaribawa sing linuwih niku Bapak Semar sing kandha.
Mula nika mati ya ping 7 sedina ora iso mati. Aku nek tanding karo wong ora iso mati repot. Wong nggon kula niku tanding sepisan terus mati kok angele tangi. Malah werna-werna wis saiki ngene bae. Aku percaya nek Kakang Sutejo kuwi mesti ora bakal ijen. Kakang Sutejo kuwi mesti dikanthi para ratu-ratu andhane kepara para prajurite saka Traju Trisna. Mongko ya ana butane barang. Kowe wani apa? Hale kula ngejak sampeyan ge apa? Nek kula kudu kan metuki dhewe, ha mbok wingi sampeyan mboten sangetutke kula. Ha wong sampeyan wis dadi pengawal kula pas pamprese kula malah nareni kula wani ora. Yen kowe pancen ora wani, lungguh sing prayoga. Kakang Sutejo Narakasura nyekel karo kowe mengko tak tandangane. Nah, lak ngono maduk. Mantep rasane ngati kula. Sing ati-ati nggih, Den. Iya, kok tak petukne Kakang Sutejo Narakasura. Ana dongeng entik-entik Sitengunggal paten ana tenunggal apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kewalat lah iya bener kandhamu lali sumber kadiwasa Gong tenan ora Gong Angge. Jlidrah balane. Wilangane pirang-pirang rajane nggih, Ndara. iya Tur kula terus mak jedul niki wau sa kula krungu tembangan keri dhewe kalih waranggana supportere nika. supporter iki tegese Pengawale raja niku. Anggere muni lali. Ngomong muni lali ku nganggo lali, nganggo kambatan nggih. kowe menengo Nggih. Tejo Suleksana tejane wong Karakaton ngarep pinangka mburi Sinadyayo ngaku sapa em sadurunge kowe rembugan karo aku kowe ngaku sapa semono uga kowe sadurunge ilang nyawane kowe ngaku kowe wong endi duwe karep apa wah lah dalah kesete munggasari Ratu Sembanku Prabu Sutejo Narakasura Mandaya Dewa jenengku nah tenan ora Mandaya Dewa Walah. Mandaya Dewa. Wah jan
Awak kok legi nggih warnane. Kowe ngaku, aku Antasena. Semingkir aja dadi pepalangku, nggon bakal ngerangket tangane Bagong. Bagong iki dadi panakawane Antasena. Mula ora kena kowe ngepok koncane Bagong nek perlu kowe arep ngerangket bandanen Antasena. Ning kosok baline diumpamake kaya wong bakal beli sapi jagalen sikile. Kowe pinter jagal sikile kelakon kowe bisa mbleh sapine. Mula kowe arep nyenggol Bagong ayo jagalen Antasena. Kowe ora bisa jagal Antasena kepara kowe masih ilang kentas nyawane. Popo babar kowe. Wani tanding lawan aku, wedene apane? Jembar wani, rupane 3 galanggang colong mlayu. Tebak dadamu muntah getih kurang bejo pecat nyawamu. Waton tinggal loncat tanding Antasena mesti kewirangan kowe. Minggir kok.
Langyo. Waduh. Oh. Hot. Oh iya. Waduh. Mundur. Ngamuk kepunggung Suratanto. Nirbaya Nirwikara. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Mandayapati. Oh, iki sedulure Mandayadewa mau. Ora tedheng kali-kali. Pengkok jojo gantalan bau genti milang tatu tanding marang aku, Maragage. Sak gendingmu tak kendangi legane ati. Wot. Atos awakmu apa? Ayo. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Oh, ladalah. Wadyabala pating blasah kaya babatan pace. Oh. Antasena katon ana pangarepanku, tak gegulung dadi kuwanda kaya Antasena. Wah!
Pancatnyana, kowe mundur mbrangkang, kowe mungsuh Bagong bae kok kowe mundur mbrangkang kuwi nalare piye? Wah. Dede Bagong Diwaji ingkang ngrisak para wadya bala Traju Tresna menika sanes Bagong. Menawi namung Bagong ngaten sepinten bobotipun. Nyatanipun Bagong menika mila Gecul kumarucul mila lajeng sembrono parikena awit wonten ingkang ngampi-ngampingi. Sapa sing ngampi-ngampingi Bagong? Mboten wonten sanes ingkang rayi ing Randu Gumbala Raden Antasena. Pancatnyana, yen kaya mengkono dudu tandingmu Pancatnyana. Pancene wong Pandhawa ki golek perkara karo Suteja Narakasura. Yen pancen Antasena ngrajangi kelawan Banggaja meli ratane karo bumi Pancatnyana. Kepranggul padha prayitnanira mancureng netranira mandeng jembaring dada sugal wuwu sira teka patut kaya ngono pakardimu Yayi Antasena Kakang Suteja. Iya kowe nganggep aku luput, nganggep aku salah, kuwi ya hakmu, kuwi ya perkaramu. Nanging aku ora nglilakake, aku ora lila babar pisan yen Bagong arep dipiloro, arep dikruyuk wong Traju Tresna. Mulane najan piye wae Bagong tak ayomi, aja nganti cilik lara gedhe nandhang pati mergo saka pakartine wong Traju Tresna. Perlu yen pancen wong Traju Tresna ora nrimakake lek aku ngayomi karo Bagong, aja ming perjurite ratune Traju Tresna kon maju kon tanding karo aku. Bobo babar kowe. Yen pancen kowe golek dadakaning perkara marang kakangmu Suteja Narakasura, ing kene ditentokake Suteja apa Antasena sing tepakaning pati. Ayo tak ladeni Kakang Suteja. Keparat kowe. Wah! Aku
Iya. Mati. Waduh. Patut banget suwe-suwe kok Anggir Suteja Naraka Sura kok ora iso jaga kawibawan Ndarawati. Anggir Antasena tamu nganti digegulung kaya mangkono, Nggir. Antasena, kula rewangi Anggir Antasena. Mati iya mati iya ora kelakon mati Antasena iya ayo ayo gruyuk gruyuk bat median bat Ndara Suteja dikeroyok, Ndara Antasena, Ndara Setyaki. Wah rawurunga mengko nata Ndarawati mbelani Ndara Suteja iki. Sagurunge mbelani Ndara Suteja tak jae senggel nata Ndarawati. Bagong. Kowe kok malang kerik ana ngareping nata Ndarawati iki karepmu piye? Wis saiki ora ana rembugang. Ketok timen jenengan kuwi oleh mimpin anak ora pinter sampean. Lek gula wentah anak ora bisa sampean. Lho lha kok kowe iso dadi muring-muring karo aku kuwi genahe piye? Aku iki ratu lho. Aku iki ratu. Lah kok tak waneni Repana kawan, wis genah sampeyan ratu.
Sapa sing ora ngarani kaya ngono kok raja iki apa? Wose ngene. Ndara Suteja wis sia-sia karo Ndara Antasena. Mongko wong Ndarawati niki ya sebagian belani Ndara Antasena. Rawuh sampe arep belani Ndara Suteja. Nggih ora? Arep nganggo senjata cakra. Entah. Timbang sampeyan nganti natoni Ndara Antasena ayo saiki sampeyan karo aku, senggel karo aku. Menang Kresna apa menang Bagong ngono wae tekate kadang. Biyen lair ya mung kaya ngene kaya dadak ora. Lah kok malah kowe maneni karo aku iki sapa? Aku iki ratu Gustimu. Nata Ndarawati lah kok tok maneni iki genahe aku iki sapa? Lho, karo awake dhewe kok lali ta? Ha cita sampeyan ki nata ing Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan arep belani Ndara Suteja, ayo pengkok jojo tanding karo aku, Arya Bagong. Nggih, nyuwun pangapunten Raden. Nyuwun pangapunten kula menika ajrih kula namung tiyang alit. Kula mboten badhe wantun dhateng panjenengan Raden Bagong. Menapa malih panjenengan menika nadyan Panakawan nanging panjenengan menika ora mangertos tata krama, ngerti tata susila karo ratu bareng ngajeni. Mila kula sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Sekatahing kalepatan kula nyuwun pangapunten Raden. Ya ora ngono kuwi. Ngono e kok dadak terus depro. Kowe tak tempiling tenan ora? Bab iki ora ginawe enteng kandhani Bagong. Iki ndak jaluk Bagong kudu tanggap ing liring sambuk. Tanggap ing pasemon. Upama wektu dina iki aku ora katon mbebela kelawan anakku Suteja Narakasura, kaya ngopo runtik penggali Suteja Narakasura. Mula gelem ora gelem. Suteja lan Antasena kan padha ruket gegelutan kaya mengkono, bakal ndak sampe Bagong. Keparat licik kowe Antasena, kowe ngrubut karo paman Setyaki sapa abamu? Sapa abamu? Angger Suteja ora iso jaga kawibawane Kang Rama. Ingkang jumeneng pinangka pengayomaning Ndarawati malah ngurak-arik tatanan negara Ndarawati. Ditegeli, Gir, ditegeli. Yo, Mak cilik. Saki. Antasena. Secaki Antasena lan Suteja ayo. Gelem leren apa ora? Janji kapan pira ora padha gelem leren aja takon dosa. Iki aku wis entek kesabarane. Yen kowe ora padha gelem leren, ana bebasan ilang-ilangan ndok siji. Ndak tamani Cakra Baskara ora padha rampung dina iki, aku trimo mbeguru marang bocah bayi wingi sore. Sapa mak cilik? Koko Prabu. Ha piye iki? Piye Kang Suteja? Leren. Leren. Wis leren, dame. Bocah kok kaya bocah cilik kabeh. Nyuwun pangapunten, Koko Prabu. Nyuwun pangapunten gundulmu kuwi. Lah kok iso-isane ning lakoni lho Setyaki. Kowe kuwi dadi prajurit, aja nganti para kawula Ndarawati kok padha kesempyok ing aradan. Lah kok malah kowe bebela karo salah sawijining putra-putraku kabeh iki piye? Kula gedhing kalian wadya balanipun Angger Suteja ingkang ngamuk kepunggung Suratanda. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama kepeksa kula. Bandayuda kan Yayi Antasena awit Yayi Antasena kumawantun ngayomi rajangi kalian Bagong. Kowe aja ngluputake Antasena yen Antasena
ngayomi kelawan Bagong. Merga Bagong kuwi apa ana kawane Antasena. Mula kowe ora kena ngluputake. Lho kuwi krungu apa ora? Kosok baline kowe Antasena. Kowe ya aja waton dadi wong kendel. Ngelingono yen Suteja kuwi rak kadangmu tuwa. Ayo kemethak kok. Aku jengkel kok aku. Ana wong tuwa kok pernah tuwa kok ora kena diprenggakake. Arep ngajar Bagong, arep gantung Bagong, ane nganti Bagong digantung. Ha sapa sing arep dagel kok ya. Setyaki bareng kok ya melu-melu ya ngopo? Mau ngajeng kula aturaken. Yen anggere Suteja menika boten dipun rewaki dan bolo balanipun tiyang Tradisena kula boten badhe tumut cawe-cawe. Nanging watak wantunipun tiyang dengkananipun menika buta, betah, buteng aniaya. Mboten mawas sanak kadang. Perjurit Ndarawati ugi wonten kesempyok aradan kula ing mboten trima. Suteja kowe ya kudu iso ngendhaleni marang para wadya balamu. Iya, nyuwun pangapunten. Damar mancung cinupet wektu dina iki padha ripiyen siramen tirtaning kawicaksanan bab perkara ngene padha bandayuda iki. Suteja mangawu kirang Pawakane kang magulingan